Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Truk. Lah iya. Lagi omong dicek-cek dlantak nanging. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Oh. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Ya minggat. Ayo. Kodho wae ya, Wer. Kodho, padha. Ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Kakung. Iki ming nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petruk. Nun. Kurang gedhe. Petruk. Ah menira kok ya dicacat lho. Petruk. Wonten dawuh. Wis suwano dlitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki pujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem e. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ha, saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petruk. Padha. Hahaha, cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Menika kok kathah sanget dayuh wonten negari Ndrawati. Lho la iya. Ki mau Setija matur Ana perkara ing Temandana Projeng Trajutrisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndrawati. Timbalana, apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paring ngono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndrawati. Ora sampe melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah langkung prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang kalimantabe tinebene ing dene dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Padharjo sapraptamu. Pangestripun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Padharjo sapraptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndrawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur. Sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tatampa, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Padharjo sapraptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Padharjo sapraptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Prayogakna. Nun inggih Petruk kantong bolong Padharjo sapraptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna Petruk nggih.
Ana wigati apa Petruk mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki anu engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Oh iya lali aku ha. Ponokawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampan ana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayaning kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tatompo. Pangestuku tampan ana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ming kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih, dipun sekecakaken. Yo, yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya, nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padhararja sapraptamu. Nun nggih, sapa truk kae? Ndara Setija. Kuwi kok ora hafal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangestunipun Ndara Setija wilujeng Setija sapa truk? Setija Gedhong Kuning. Udu. Setija Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Setija Boma Narakasura. Boma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glecek ora karo-karuan. Nggih. Ndara Setija wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong, pangestuku tambung, pangestuku tampan ana. Nun nggih, kula pundhi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Pangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat. Bagong Padhararja sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakene gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki, Bagong. Ayo kaya nek nang negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Iya, Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kang dadasan. Bagong Padhararja sapraptamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Lho. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Kok? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Njodipati utusan kelawan Petruk. Nggih. Lah eneng apa?
Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro, hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar nding. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah Gareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi Petruk Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petruk, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jeliteng kakangku. Kuwi gatose kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa, aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Kuwi senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngoten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bagong. Iki ming nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro, Nun. Kurang gedhe. Petro. Menirake kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh. Wis suwana Jeliteng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki pujangganing Pandhawa.
Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Ha, saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Hahaha cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kowe nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndarawerkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni. Sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndarawerkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan. Kula mesti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndarawerkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndaragarkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya. Lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho. Panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyer kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Truk? Heeh. Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Piye nesu ra iki?
Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyanawati murca saka negara Trajutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agar di rongsen. Ayo. Dirongsen barang. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi rasa nggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Gatotkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep eksis. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Gatotkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Gatotkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Gatotkaca, gawe masalah karo Ndara Gatotkaca. Didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sapenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Trajutrisna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arepe coba. Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono ki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Panakawan, kowe ming batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungkuli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tumele aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawu gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sapenake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe duwe pawadan sing bener, Setija men gawe dadaning pasuwayan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomong.
Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg ya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Stijo. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak pun lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur kelawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe nek arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe nek arep mulih-mulih ya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathange Stijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong jileh, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning Kasatyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho ya ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dongkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Oke njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu modar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arep isu Prabu Ndrawati aja langsung ngono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jeraken medal Jawi sira. Koko Prabu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin. Petro kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Stijo.
ndakwo yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyawati. Yai, perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dirulu ing atase Wadyabala Traju Tresna mengko nganti peperangan kelawan Petruk apa dene Bagong. Yen to nganti Stija kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mengko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Stija Bama Narakasura pringgakna ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petruk kelawan Bagong endakna kampurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Nggih, ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo du. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jamilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Nggih, wonten dawuh nggih. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan derek napa Rama. Nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndrawati. Iya, Samba kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata sepundur ngedaton jelek saking damparan karo kinampit gamparan gading kadheraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawis tinggal saking Mandura tindak nyusri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
kok sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala driyana sri kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun para wadyabala Traju Trisna kula cemadung dawuh Grun kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Traju Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Traju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine nggih lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklungane dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga tegese nandhang lara wah menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutup-nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiang sepuhipun mula ingkang saking menika sawanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana dana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra ing Pringgondani. Mula kang sangka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krincungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadyabala Traju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayah Griwa wonten timbalan sinuwun aja dikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayah Griwa Wadyabala Traju Trisna
Kacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, kowe iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura. Wong ora kuwi lak jajak-jajak ta, Tru. Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ora iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara luputing pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae. Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara kula mboten kelakon boyong Sinuwun Ndarawati. Ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Lendi. Bagong pejah Ndara Nendi Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, mlabi Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, gene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Lah nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe-dhewe ya. Ah iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongke mung paitan abab ya. Pira wen wis meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ya ta? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok, tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Roh mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora.
Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere dobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguh ngayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo sapa iki Tru? Takoni sajae prajurit Ratu Tresna. Nuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Buma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono ki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng e. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Gene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundaran dir. Nek medendeng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menenga. Iya. Sapa jeneng mau? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa e. Hayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Tresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hak Nyarawati.
Terus didhawuh Raden Garukaca sing nyolong Dewi Aktonowati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Garukaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Kuwase aku mung nindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngrincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Ya, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Pra-pra kendro. Baron Sekember. Piye? Ora ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ha wis ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding ndasku. Ndasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus.
Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora dak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu modar kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Iya. Kowe nek ndak ora dokek enggak iki angel to. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ah iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora malang-malang potong kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar biar piye Gong? Mompong nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mula nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabuh lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong.
Oke wis ora masalah ya, ora masalah. Ayo, Ket, kajian dening aku ya, Ket. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan e, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe ro dheke. Udus. Apa? Wangi lho. Ai. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira. Kowen ora jam-jaman njaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjangkamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Lah mlayu, Kang. Wah!